Sumawana Putri mekaten urut loncening Toto Hadicara wonten ing dalu punika saking Purwa Madya Wusana ingkang saged kawula aturaken wonten ing rikalenggan punika. Sepindah malih kawula pinangka pambiyawara ingkang mratitisaken hadicara wonten ing wedal dalu punika. Saestu kathah atur ingkang kirang nuju prana dumateng panjenengan sedaya. Saestu kawula tansah jumadung sewu agunging pangapunten. Kita akhiri bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wedal kawula aturaken dumateng panjenenganipun Ki Gading Pawukir Sena Saputra lan ugi Ki Gadang Prasetya. Sumangga matur nuwun sugeng amriksani.
murti siraos dewasa kudu bisa ngulir putih ayo sumende wong tuwa putraning Sun Samba pancene iki dudu pasewakan kaya padatan nanging pun Rama kepengin sajarwa miji marang jeneng sira Ngger. Inggih Rama Prabu kepareng ingkang putra cumadung dawuh Samba sejatine gedhe pangarep-arepe pun Rama marang sira bebasan ana tembung taruna ngungkuli bapa merga pengajape pun Rama lingsire keprabon ora urung besok ya mung sira ingkang ingsun dama-dama lan ingsun kekudang klintir keprabon ingsun mula pun Rama mundhut marang sira Ngger anakku sira kudu pinter lan piguna lan kudu bisa ngedoi marang piyala pinter tegese kejaba sugih kawruh nanging uga sugih iguh lan pertikel laire kudu bisa murakabi marang bebrayan kulino nanjakake kepinterane supaya bisa sumrambahing akeh sabanjure anak ratu kudu tansah ngedoi marang piyala lire anak ratu mono kudu sumingkir saka sakabehing maksiat nanging kena ngopo yen ingsun sawang kepinteranmu kuwi durung sepira nanging jebul lekasira kok kaya mengkono apa dikira pun Rama ora pirsa rina wengi jeneng sira mung tansah rupian-rupian suka-suka parisuka yuda marang kapraitnaning batin rina wengi sing mbok buru mung kasenenganing raga tanpa gelem ngasah diri jeneng sira mung tansah ngegungke dupeh dadi anak ratu dupeh pasuryanmu bagus banjur saben-saben kowe munguja hardaning kanepson malah kabar sing tak tampa kowe saiki wis gelem dolan tekan ngendi-endi wis nglidik kowe durung wis gelem srawung karo wanita kowe banjur nggon piguna ngendi pigunanmu babar pisan uripmu ora piguna kanggo gebrayan Samba pun Rama ngendika akeh mengkene iki merga pun Rama tresna marang sira mula aja nganti ndadekke rengget ing pamikira nanging kabeh iki dadekno pemecut tumrap sira Ngger Samba Duh Kanjeng Rama Prabu Jimat pepunden kula sareng kula midhanget kathah-kathah pengendikanipun Koko Prabu kados tinata braja nungit kula destun saestu ing atas kula menika putra nata binatara nanging jebul salaminipun gesang kula malah namung ngegungaken anggen kula dados putra paduka Rama Prabu kula ngraosi bilih kula menika tesih adigang adigung adiguna kula nyuwun pangapunten Kanjeng Rama Prabu syukur yen jeneng sira wis bisa ngrumangsani tegese lekasira isih bisa ditandani Samba saru dinuluing akeh yen putra Ratu Ndarawati sing wis kondhang kajana priya
Ratu Sotyaning rat titising Bathara Wisnu nanging kok jebul ibarat gajah nanging anak-anak tikus. Duh nggih anak Mas Sombo pangedikanipun ingkang Rama kala waos sampun ngantos sinengguh menika wong tuwa ingkang gething dhateng anak menika babar pisan pramila kula aturi ngorarik telenging batos nggih. Paman, destun temen gesangipun Samba menika dene kula menika putranipun Nata Ndwarawati. Nanging gesang kula babar pisan boten nulat kalian Kanjeng Rama. Mila boten nama mokal menawi Kanjeng Rama lajeng paring dawuh pengendikan gajah nanging kok anak-anak tikus. Inggih Ger. Kathah ingkang sami nekseni jaman ingkang Rama menika taksih muda rumiyin. Tansah gladi dhateng lantiping panggraita. Remen sumingkir kalian karemean ingkang dipunesti namung supados wening ciptanipun ngantos Sang Hyang Wisnu menika manitis dhateng ingkang Rama inggih labet antep boboting lair batosipun mila kedah dipun tulat nggih. Inggih. Samba inggih nglenggana yen kula dereng saged nulat dhateng Kanjeng Rama. Mboten saged taruna ngungkuli bapa pramila nening samenika kula dipun ajeng-ajeng dening Kanjeng Rama ing benjang kula dipun gadang-gadang ngentosi nglintir kepraboni negari Ndwarawati lan rening kula inggih tasih cubluk cupet lan ing nalar tuna ing budi tuwin cingkrang ing samukawis ingkang mekaten namung pangestunipun ingkang kula suwun. Taunana Windanana kula mboten badhe wangsul menawi dereng kasembadan pikantuk pepajar. Bangsa orang umum
Janus. Wah. Wah. Ya nyeneng iki. Yo. Bahagia. Yo. Wah. Paman. Apa martane dalan akeh wong mati sabatarimo mati nang apa kan yo ayo cocok praktek inggil sopanyo rakanyo lutnya Dalah lagi wae mlebu ana ing alas Grendayana. Iki kang mentang kaya gende wong adet kaya anda. Siagi. Iya, dasar para nyata Karta Marma. Wah, keparat jangkar nungkak kromo. Apa apamu?
kowe nganti wadya bolos gelar sepapan ora urung mesti mung bakal mbebutek banyu bening. Wah, gede sujaramu. Ayo, mikira. Aja ngalang-alangi, ngerti yo? Aku lan Kurawa bakal ngawat-awati anakku Lesmana. Ngene topo ning alas Grendayana kene. Baliyo, ora gelem bali tak babati wadya balamu. Ngerti yo? Aku ning kene uga ngawat-awati anggir sanga nggone topo. Wah, dalah. Nunggal karep. Mula kowe wae sumingkira ngalo. Gelem sumingkir yen wis entek budine Setyaki. Babu. Ngamping loro nggih cabati wani dening aku. Apamu sing tau den? Madya. Janjile no tebak dadam kene warganing patimu. Glithuk ndasmu rondo bojomu selawase urip. Ayo, maju Setyaki. Oi. Kowe ayo. Wah. Abatoy. Out. Out. Ayo. Waduh. Out. Aduh. Out. Muter aku. Aduh. Waduh, mati aku. Out. Tanda kowe. Out. Oh. Out. Kotar kowe. Wolo, ya. Mati kowe. Out. Out. Hei. Aduh. Out. Aduh. Wah, ya.
Atos tenan kowe ya. Odar kowe. Odar. Wah. Kempal boyokmu. Wah, ya. Odar kowe. Aduh. Aduh, mati aku. Odar kowe. Ayo, sahabat wis aku. Yaud, Odar, ayo. Ya. Awas. Aduh, mati aku. Ya. Wah. Udawa. Yo. Iki anak Pendhita Durna ayo. Kowe ngopo tekan kene bareng? Anak jarane Bedhegasan. Suaramu mati. Ya. Wah. Waduh. Wes. Wah. Walah, balah. Waduh. Wah. Wis. Ora apa-apa. Ora lara. Ora. Wah. Waduh. Angel iki. Oh. Nah, yo. Yo. Wah. Usah ding. Apa? Kalau lak yo pelang baleng. Oh, edan sumo. Wah. Yo belang jo. Aku mung coh Udawa. Aku musuh sapa?
Embuh. Setiaki atos. Rapopo tandangi. Yo. Yo. Ndak canggo gamelan ming do leren. Iki udan. Nenek aku sing memayang ra ono wektu leren opo. Tak siksa pokoke. Waduh. Ola bobo. Tata. Buluwe maju. Yo. Yo. Wuhui. Wah, temonjo kayak cicak ki muncul. Cencak ki. Keparut. Murang patut. Sosono kowe. Wah, kowe. Waduh melu latah cegawon kowe Udawa. Malah ngonekke aku. Men. Sosono lir wadit. Dang. Pipindo roho kowe. Ayo kowe. Atos lumut mulut kuku. Engko tak atosi. Pecah sirahmu. Atosan lambe lho. Ora tangan. Kae. Ayo, kedang. Aku ki tak leren sik. Loh, kita ki baleng. Piye? Aku ora omongan, lane apa Udawa tak jak nglangkling lono wae. Piye? Remi mawon. Ya wis. Kowe kono perang o. Belah. Yo belang yo. Ayo. Waduh. Wah. Ya entuk cilik-cilik iki mingan aku bingung iki. Iki ngopo? Ora apa-apa kok gantem. Wis men nganu wae cicak wae. Gayeng kono cicak. Waduh. Oh, ora anarkis to. Kekalah kok njuk ngampleng. Wah anarkis iki. Waduh. Kok terus ngutut rokok bareng kowe Udawa. Wah, jian ora. Wah lah didangi. Konon perang mawon. Piye? Arep remi po gaple. Kok setiaki kok ngerti gaple barang iki? Mantan pemain. Wis pensiun saiki. Serana sing dadi musuh. Rano sing menehi dana. Mama mati dening aku. Ayo kowe iki do perang ora. Waduh ae. Waduh wis kowe ora tak rampungi melu ditraksi sisan muter. Wis ngene iki lho sikat padat dan jelas. Wah. Mudar. Waduh. Wah. Yo ngudu. Waduh. Ora toyo kowe. Wah, cikangkon. Wus. Wis poe tak go bal-balan terus tiaki. Ora gul. Baleni ora masuk kowe. Ra iso bal-balan. Ayo. Kaki tidak memanusiakan manusia.
kowe udu wong. Semes. Iki dhuwur lho iki tenan. Ayo. Muga-muga. Wah. Gandul. Ngopo to kowe iki jane? Kepalut. Balani. Wah, nganti mlebu pokoke. Yo, selak pengen nabuh. Yo, bar iki mlebu ora mlebu pokoke rono. Yo, oke. Yo, je. Ah. Rong wayang tangan ilang kabeh. Lho nang kene nyonggo operasi. Piye? Yo, gek mangkat rono wae. Ya wis, ayo. Amen. Pripun Kakang Durna niki? Kurawa ki saben gaya apa wae kok mesti dibarengi Pandhawa. Yen ora ya dibarengi karo wong Dwarawati. Monggo Kurawa yen musuh karo Setyaki ya ora bakal menang. Terus pripun nek ngaten iki? Pati. Tak kira kok ora ana gunane ngladeni Setyaki. Ibarate omong rebutan kemiri konong. Pun mang dawuhke kalih Kurawa kon nekuk penjalin nyimpang dalan. Nyimpang dalan. Hah? Kurawa. Setyaki ora perlu diayoni, prayogane disingkiri wae. Nyimpang dalan wae le.
ngedeng mahas ing asamun ngisep sepining supana nenggih putra nata ing Astina satriya ing Saroja binangun kekasih Raden Lesmana Mandra Kumara ya Raden Saroja Kusuma kapilar milar saking praja Manjing Wana Krendayana amangun tapa sikong semedi sedakep saluku juga eling-eling nadyan Raden Lesmana putra Nalendra ingkang datan nate lampah prihatin mila denyon mangun tapa kaya datan manteng pangestine krana semu ajrih dateng kawontenaning wana sekedap unjal uswa sekedap ngombe wedang putih sarwi dahar nyamikan parandene saged nuhaken pangaribawa ingkang wonten kayangan Dandang Mangure dadak sekala praptaning Sang Pandya Betari Durga dewane panggoda pangrencana anggugah denya tapa dadi grakapan Sang Raden Lesmana wau. Leng-lenging driya mangu-mangungkung kanduhane manglena tanpa kandhen yen tan tulus mengko diah utama lae-lae ngati gawe gegering kayanganku Dandang Mangure jebul ana titah ingkang tapa nang wana Krendayana kene ora panglingki wayah ulun Lesmana Mandra Kumara. Iki ning alas kok eneng temon. Ana wong wadon nek rupane kaya buta ning kok awake wewek apik. Kowe sapa? Batu-batu. Wong kaya ngene malah padake apa wae Lesmana. Nadyan kaya ngene ulun iki widodari ulun Betari Durga. Walah. Begitu to. Pandya Betari Durga. Aduh. Maaf. Iza. Nyuwun pangapunten lan mboten ngertos kok ya. Bekti kula konjo eyang. Iya Lesmana tak tampa banjur ana pegati apa dene jeneng kita tapa nalas kene Lesmana eyang Betari gandeng kula niki anak ratu kula sesuk bakal dijunjung gumanti ratu ing Astina nanging kula kedah tapa riyen kula kedah kadunungan wahyuning ratu mula nek panjenengan pancen dewa sing ampuh mula mang tulungi eyang lae ya Lesmana sejatine ulun wis prisa apa sing mbok gayo kuwi aja semlang ulun bakal minangkani gayoke wahyuning keprabon nang iki ana syarate apa kowe saguh wonten sranande lah napa sranande sranane ya kuwi rening besok bakal dumadi perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun tak gayuh newak wahyuning keprabon nanging besok yen wis dadi dumadi perang Lesmana kudu dadi mangsane para wadya baju barat piye saguh apa ora eyang perang Bratayuda niku tesih dangu tur niku ya durung karuan dadi nenggih pun waton kula iso kedunungan wayu keprabon kula saguh sesuk dadi mangsane baju barat.
Lesmana. Sumpahmu disekseni jagat saisine pancen mengkono tunggunen sawetara. Tak munggah ning kayangan Suralaya tak gayuke wahyu ning keprabon. Inggih matur sembah nuwun Eyang Betari. Asik bakal oleh wahyu aku. Hahaha. Tansah marepamuring sukma sinuk maya winaya ing ngasepi sinimpen telenging kalbu lae nganti gawe kaget atiku jroning aku ngambah antariksa sedya sowaning kayangan Suralaya. Lah kok dadi aku kepethuk cahya biru moyo-moyo mongko cahyaning sumunar tejane manter nang eloke kok ora mblereng iki wujude apa lan yen pancen kowe bisa tata jalma mara gage kowe wale yo sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksaminipun pukulun Pandya Betari Durga. lho kowe wis ngerti marang ulun? Inggih. Kula sampun uninga dhateng paduka pukulun sembah pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa ndadekke bombong tias ulun banjur prasaja wae. Kowe kuwi sapa? Inggih, waleh-waleh menapa? Kula menika utusanipun pukulun Sanghyang Jagat Girinata dene kula menika sejatosipun pangeja wantahipun Wahyu Cakraning Rat. Kowe Wahyu Cakraning Rat? Yang ngono apa bener? Kowe Wahyu ning Kanalendra utawa Wahyu Ratu? Kasinggihan mekaten. Malah kalenggan menika dipun sampun titiwancinipun kula kedah mandhap ing Marcapada badhe ngupadi panitisan kula. Tobat iki sing tak goleki. Tobat kepasan Yogya atujenginu Cakraning Rat nganti tak rewangi aku bakal suwaning kayangan sejatine aku mung bakal nyuwun Wahyu Cakraning Rat tak suwun supaya gelem ngemongi marang momong aku ya kuwi putuku Lesmana. Kula ora perlu dadak sowan pukulun jagat Girinata ning nyatane saiki malah ketemu ana kene. Mula kowe manut tak suwun supaya gelem ngomongi marang putuku Lesmana ya Wahyu Cakraning Rat. Pukulun nyuwun pangapunten. Paduka menika dewa mestinipun sampun ana ing pernatan. Bilih Wahyu tumedhak ing Marcapada menika boten dipun boyong kalian sinten-sinten. Nanging kula keparingan purbawasesa utawi kamardikan amilih dhateng swarga kula. Momong dhateng jagatipun titah Marcapada mongko menawi sisip lan keslurut anggen kula ngomongi titah. Yakti mboten badhe saged ngruwat saking memala satemah badhe mbabar Angkara Agung. Nanging menawi junduk, jumbuh lan gambuh sayekti badhe ambabar katentreman ing Janaloka.
pramila saestu nyuwun pangapunten yen kula boten saged minangkani pukulun. Tobat ngandharan-ndaran dedungkur. Kakeanku nem sing tanpa kuna wae Cakraning Rat. Yen kowe ora gelem ngomongi Putu Lesmana apa kelakon tak rudha paripeksa kowe. Yen kersa paduka mekaten monggo yen saged. Wah, kelakon rudha paripeksa kowe ayu. Anglir bawan ingkang sinung wadi jagat nyoginarya momong Ilahing Astunama sidam sekaring bawana langgeng ingkang nedeng sedakep saluku juga mahas ing asamun ngisep sepining supana iki putra Ndarawati Raden Samba Wisnubrata. Raden, yen ulana sepadake nggon kita semedi katon meleng ciptamu muhung angesti marang apa ingkang kita gayuh. Kang mengkono kaya prayoga banget lamun ula nedya nadi marang jeneng kita. Ula nedya jajal ngemongi marang jagat kita nanging lamun kita wis kedunungan marang ulun banjur watak kita malah agunggung pribadi umuk sesongaran ngegungke dupeh dadi putra Nalindra Gung Binethara seneng ngendhak gunaning liyan kang sarta ngendelake marang kabeh kabisan kita. Ulun bakal wal saka jagat kita kang mengkono bakal lonto diulun sedya mapan ana jagat kita nanging eling-elingen kabeh pitungkas ulun Raden Samba. Ora tuna nggonku ninggal kasatriyan parang Garuda nglakoni tapa nang kene. Lah kok jebul lamat-lamat krungu swara ingkang dumelenging karna. Bareng aku yen to iki mau wujuding Wahyu Cakraningrat. Nanging saiki semanjing ana anggaku. Temah
jugar nggonku tapa ladalah. Yen ngono wis kasembatan sing dadi sedyaku nggonku kepengin kedunungan wahyuning ratu la iki bakal pinardawa kamulyaning Samba. Tedak turasku besok uga bakal dadi ratu ana ing Nuswa Jawa. Bakal saya moncer, saya hanjayeng bawana urupe Samba. Dasare aku saiki wis kedunungan wahyu ratu, mesti wis aku go kasinungan kadigdayan kang linuwe. Dasare aku ki ya bagus lah. Sapa wae mulat karo Samba mesti bakal padha lirip. Wah iki. Mengko yen aku bali Ndorowati mesti bakal padha disubya-subya. Wah, Samba wis kedurungan wahyu. Wah, bakal keringan yen aku bakal kondang Kadana Priya.